Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Katrenteman kawilujengan mugi tansah kajiwa lan kasarira dumateng ngarsa panjenengan sedaya dalah kula waratin sagung keluarga. Amin. Dumateng pangarsanipun para sepuh bini sepuh ingkang dahat kinabekten, Bapak Kepala Desa Ketenger inggih panjenenganipun Bapak Sungkono ingkang dahat Sinudarsono, Bapak Ketua RT setunggal dumugi gangsal dusun Kalipaku ingkang kula hormati, saha Bapak Ibu para rawuh ingkang winantu ing bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken raos syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring rahmat awujud kasarasan saha kabagyan dumateng panjenengan sedaya dalah kula. Satemah panjenengan sedaya dalah kula saged kempan ing sasana punika kanthi winantu ing suka basuki. Para rawuh ingkang kula hormati, kula Nadia Nadinhas minangka Ketua Panitia Adicara Merti Dusun ing Kalipaku ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh kairing atur panuwun dumateng panjenengan sedaya. Kula ugi ngaturaken panuwun dumateng panitia ingkang sampun paring pambiyantu satemah adicara Merti Dusun saged kalaksanan kanthi rancak. Amba pilih kula sakanca panitia anggenipun nyaosaken papan daharan saha lampahing adicara wonten ingkang meranani wonten ing penggalih panjenengan sedaya. Kula nyuwun agunging samudra pangarsani. Para rawuh ingkang kula hormati, Merti Dusun ing Kalipaku Kecamatan Baturaden dipun tindakaken saben wulan Sura. Merti Dusun Ketenger dipun wiwiti kanthi kirab asil bunga kadosta pari, palawija lan woh-wohan sapanunggalipun tumuju situs Lemah Wangi. Adicara salajengipun inggih menika dedungo sesarengan, hening cipta lan pamaosan kidul. Adicara Merti Dusun Ketenger dipun regengaken mawi kagiatan-kagiatan ingkang narik kawigatan. Antawisipun muntapaken peksi lan ulang wonten ing sisih kidul lereng hutan Gunung Slamet, kenduri utawi Gembul Bujono lan pagelaran seni tali rengger. Sedaya kagiatan menika dipun tindakaken minangka wujud syukur Dusun Ketenger lan gadah ancas supados Dusun Ketenger tansah pikantuk panganyoman saking Gusti ingkang Maha Welas Asih. Mugi-mugi kagiatan Merti Dusun wonten ing Ketenger saged nuwuhaken raos syukur ing antawis masyarakat lan saged muri-muri kabudayan Jawi. Ing wasana cekap semanten ingkang saged kula aturaken, amba bilih wonten kleta-kletu anggenipun kula atur, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.